iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang, Pak Yoyo. Wes, jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku Kesi. Anugerah ya. Anugerah. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kok iso- Kapan aku jaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Kesi. Iya, setia. iya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine Yo ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. sempurna. Pinter, Nggih. ayu. Ya toh, Nggih. Gemati, penuh setia, kasih sayang. penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir Terakhir lho, napa? gampang dihapusi. Pak Gareng Semarang wis keparenggah. Yo, Yo, men kiprah luwih dhisik. Ya, coba kaya apa? Tetep pelok. Nah, ya. Men apa kuwi jenenge Manyar Sewu ngono wae. Ayo, monggo Pak Gareng Sumarbagyo Semarangan. Ayo. Semarang, ayo. Mangga. luar biasa dan
seniman multi talenta. Nadyanto wis rada lalu ing yuswa nanging semangate tetep membara, itulah Pak Sumarbagyo Gareng Semarang. Jangan melihat usia. Betul. Sing penting ki kebutuhan. Kok kebutuhan? Wong yen ora duwe butuh, tuwa ya lemes, ning mergo isih dibutuh, tuwa ya tetep semangat. Kok iso sampean duwe butuh nyatane putra putri loro ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Butuh iki jenengan iki apa? Butuh kuwi ora mung wujud materi dalam hal ini uang, ning butuh kemaremane ngati. Tegese Kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi, atiku ya seneng, dadi seneng atine. Oh iya. Ngono? Betul, betul. Iki pengalaman lho iki. Pengalaman piye? Lagi iki lho, dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Wiris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Kowe iki jenenge kowe buta huruf. Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune, dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso mbok waca A. Nggih. Utawa basa Arab iso diwaca A utawa O. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Nek ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik ta hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep berjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya slamet. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ra tau maca buku. Kosek ta kosek, sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL, ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese bahasa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora ayo. Lah ya lokasi kuwi ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisane apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener lek nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik to wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi kabeh yang ngerti jenenge tol nek prapatane nek bangsune. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O. Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Mula antri biyen saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijogo Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya. Sisan gawe gandeng jenengan iki kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah
penjabaran dari adikarya luwih dhisik. Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem sok tahun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo engko arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa persuku kata, apa perkata, apa perhuruf? Persuku kata. Nah. Aki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Ah, iya. Ampun dipun keploki riyen Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Oh. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Saya to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemahke aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan iki syukuran tol dudu pilihan lurah ya reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Nah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki Gandeng iki kerjasamane adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah, ya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu ta. Lah pancen tak cepetne iki ya ben ketok cerdas kok sampean ya. Jenengku Marbagio iki. Margi apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga iki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois, ora iso, harus bekerja sama. Terakhir Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Iya kosik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lha saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Ya niki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jaga apa? Nalan. Jo ki jo nganti ana alangan sawiji apa mula adikarya Jasa Marga lan para PT-PT lainne bengi iki nganake syukuran. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu gelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci. Sapa jenenge? Cahya sapa? Tak kepro iso Kustati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya masa katut awakmu wis. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Mudiar. Ora ana tembung kok Kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Ya, K. Ha, ki K.
kaki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to reng kuwi. Lho ki bener apa salah? Ya bener. Mas, bener kok geger. Iya. L. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. A. Areanya luas. Kaya cuma Pak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tak ditimbali. Mergo urung tak ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ah iya. Agar ditimbali tak apalke. Mane. Ning ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang, aku mampir ning kutha entuk pitu ki kangenku ora jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Solo 3. Ah, salah 3 ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematika kamu entuk pira? Berarti bar kutha entuk 7 bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora mbajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok jo lali. Terus ketelahe boyo lali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan ya sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ah iya. Wong-wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene, Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah, pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki anane wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Roto. Roto iki daerah Dalang Tandut ki lho Roto. Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki Candi Plaosan. Iki Candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motife atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku le, apa jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Mate nok prewedding. Oh, prewedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Foto-foto. Lah ngomong foto-fotonan ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono, Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Kok iso kaya aku? Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunge seniman 1000 dalang ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan apa nyelaki Kinarto Sabdo ya saka kene. Panom Surata kuwi ya kok kene. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini. Nggih. Mbah Darman wis sedaya racakipun saking mriki. Lah karo Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh. Oh, jauh piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih.
Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi Tebih saking Demak. Oh, PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng payangan dhewe. Sayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali jajal karo bojoku. Ayo. Cublak suweng. Yo Bukesi ngancani Pak De Gareng. Cik, lu, yo. Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, aku anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ora tau. Sekali tempo. Tanggapan dalan ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Matur apa sih Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Cakep. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter to aku sayang. Jos. Ape. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yang ngono, bojoku yang ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung bersambut. Aku yang ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula ning ngarepmu. Lho, kok iso? Ning burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk ning bojo. Sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Gawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Zaman saiki wong lanang nggo dhuwit kleru. Sebab aku lunga ning ndi yen teko Jakarta teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. Oh, malah saya akeh. Iya. Oh, Mbak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi ya ngeten iki, godane seniman niku berat Pak De Gareng, nyuwun sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. Apa? 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta
Dek kecil ndak iso kenek godho itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Terus sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh iso nyunggi kompor aku Pakde. Tenan. Wah, wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neka-neka, ya kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Ben nembang ya Pak Degareng. Mas Dalang. Nggih. Matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Sampun kesupen mengke yen pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Nyatane wis bola bali Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk ndek ning Caruban nganti tekan kene ke Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetep ngurip-urip budaya. Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi ya. Ya apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa coba seneni lho Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu iki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, ya peputra. Ya Bu. Mingkar mingkureng ang kara akarana sing kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petaka lho untuk kowe iki malah. Ben semangat. Ora semangat malah untuk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Lah boleh sempit. Gelunganku nek jeblok iki lho.
Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasih lenggah nggih? Tasih mau dawuh. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ban cedak Padegareng. Heeh. Cedak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pak De, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun Mak, mriku mang pirsani alang ujuri anak jenengan. Alang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Cakep. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dangakaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, amin. Nuwun. Nggih. Kelasne Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa sembah nuwun kalajengaken apa Mas? Tembang Mawar Kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo. Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya Pak Digareng. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Indonesia yang tercinta. Amin, amin. Monggo dados Mawar Kuning. Mas
kasih, matur nuwun Bu Kesi. Ya. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi kok karo anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gedhe. Wah, Mas, wah. Priagung mergo gedhe dhuwur. Karo pengarang lagu anu Talikotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa Mas? Iki Waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Ora enak. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah we sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki selablillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Wes. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki rak ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Mendem dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek gantian. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni ya Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Kuwi mone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik Bedor? Ya ampun ngoten to ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika Semin. Oh, Semin. Pun pirsa Semin. Embuh. Semin ki ra kleru saka apa Cawas Munggah. Nggih. Daerahe ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku wis tau manyang ngene iki kok gitu. Wis tau ta? Takoni. Pun. Pak Yoyo. Yoyo manyang ning gonamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho ngono. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keblek-keblek. Tegese pasangan idola. Jadi
beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Wes, jenengane kok juan. Pikantuk garwa Bu Kesi niku anugrah ya. Anugrah. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kapan aku njaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Kesi. Iya setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine ya ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. Pinter, ayu. Ya toh, gemati penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir napa? Gampang diapusi. Wah, nggih mboten niku. Wong Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang diapusi mboten mungkin. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Pak Suryane enggak ada Ojo Pak Yoyo ngono ra kuwe nak. Lah sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono. Pak Yoyo. Lah tapi kan panggilannya Pak Yoyo terkenal. Enggak, wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci. Kurcaci cilik. Nggih, ingkang baken nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga awet sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artinya nek jenengan mau apa? Take on location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya transportasi, lancar juga ekonomi. Leres. Dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar, juga bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, sering manggung luar kota. Sing mobilitasnya tinggi dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Kau Solo malah mung 1 jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbu, permintaan lagu dari CVMDM. Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Agojali dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Bajing Loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Pun mang pilih ingkang pundi riyen, Derek. Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyen siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Sal-sal bilaut ki jogete jos kuwi. Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene pola. Anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, sing gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. Kene gendong. Mas gendong. Kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Njaluk apa? Ana ya. Njaluk gendong. Ayo, anjlok. Ayo, aduh. Oh, Pak Haji. Masa kaji kok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Iya. Dibawane Mbak Ut nggih? Nggih. Bawan. Non. Bawane Bukesi mawon. Oh, ampun. Berarti lajeng mawon. Nggih, lajeng mawon. Sing slendro? Derek. Oke, nggih. Oh, slendro mawon. Nggih.
Coba diaturake bajing loncat Monggo, oleh spesial bintang kita karo Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul punya. Aku ngemate aku. Monggo diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi. Mbak, tarik. Bajing loncat
Puji. Matur nuwun, kalau ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin.